Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Agama Segala Malo pemirsa. Penggolek asini kan iki marep tuku sarapan, cuma eling jagungku entek. Jadi arep tuku jagung sekali ae lah. Wah, aku serius tang subuh mang pemirsa sik omah. Ya aku tak berangkat dulu pemirsa. Hah? Golek jagung. Baik kado jagung bagi yang membagi. Mbah, wonten beras, Mbah? Kok beras apa? Jagung 2 kilo. Jagung kuning ae, Mbak. Jagung karek iki nek omah. Oh. Titikku nek mboten nganggo jagung mboten purun iku. Rapi Mbak kali. 15. Aku lah sebang kono wis 15 kuwi kono. Tenan. Oke pemirsa, gimana pasar ya? Gula apa? Memang biasanya kita di pang 7 darah serabi. Bila mang serabinya? 7 lho betul. Orang aku pemirsa kok ya. Yo. 1 loro 3 4. Iya. Setengah beres 2.000. Serabi. Aku mau nonton sarapan cucu. Sule. Apa yang banget makan serabi? Mau golek jagung. Gopakan ayam. Gopakan ayam. Luas ora iki. Luas. Gak tahu aku. Kapan nek karo nyandak. Oh alah. Anu pemirsa lali aku tuku kan gak sekilo 1,5 kali. Aku pengen mangan serabi guys. Serabi. Aku mau spontanitas pengen mangan serabi. Ini. Iki bakule diteri isu-isu mbae. Pemirsa. Oh, iki pemirsa. Serabi nih. Bisa anget dong paling setoran kok bakul serabi. Oh. Serabi, kita sarapan serabi. Kangen aku pemirsa sarapan serabi pemirsa. Tuh. Enak sarapan jubo ya pemirsa. Dia ambil sule. Oh. Mulane bakule sarapan bisa sekalian kalau sule, Mbak. Baik. Jajanane ya kok nang merah ngono ki pemirsa, cuma nang merah kan bakule stoknya lengkap. Iki kan baik. Ya saknone sepenting sanggo nyambung urip kan ya pemirsa. Sarapan. Ayo, Tek.
Sarapan serapi pemirsa. Kita sarapan serapi guys, ngarep omah. Bismillahirrahmanirrahim. Mau makan panas sama sakana mungkin ada. Pulang dek. Amak pulang ya. Cucu pemirsa. Mak. Ma. Gak gelem. Sekau satu tripod-tripodan ngene tadi. Oh, pemirsa sarapan serapi. Mau berdoa burung kok anggere nyomot ae. Ora mari apik mbak Eka iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina. Lucu tak kono ora gelem. Untungnya mah aku tuku sego kuning. Mantap pemirsa esuk-esuk. Ki waya diresiki neh kete. Kene bar Pak wis dolan resiki. Aku ngersiki iku lho. Nggon minyak. Kok sukete jembrung mbak lah. Nek ngersiki iku ki yo ora iso. Wis dina full kuwi ora ngatasi. Aku nek ngersiki harapan serapi nang ngarep omah. Gelem yo. Cucu gak gelem yo wis. Ombene sule. Mau cucu tak tukokno donat karo sule. Sule ini kadang gelem kadang ora. Nah, pemirsa ngarep omah. Nah, warak guys. Suasananya pun gak bosan mangan serapi. Ini sampai berjemur bisa rehat. Aku warak ya. Tak pangannya. Kali kalah kulino. Gak bendino mangan. Ayo Meng. Kulupuk kangen belum saya. Anu kelopone gede. Bisa tak antaknya kok. Engko nek mambu esuk Tuh pemirsa. Sarapan serapi di depan rumah. Kan aku tak doang gak gelem sini gelem loh. Undang aku mau tuku sego kuning tok. Yang merah malah bakule nganu misal. Iki kak di story wong, bae. Iki bakule masuk bal serabi tok. Yung gawe nang nggon pasar merah ku. Tau dituku tante Deni bareng kok. Nah, kadon pasar merah aku.
Sakne aku nek mambu. Gosong. Gosongnya kan nanti ntar ya kudu ngene gak ngene iki gak mateng. Sik ini durasiku sak piro? Tak sik pemirsa, kena iku. Jojo tak tukokno ora gelem, biasane gelem. Dik cilik iki senenge mbok. Wong padane yo cerapi kuwi tepung beras yo, pemirsa. Tak gelem. Nah, iki mangok. Pengen mangan apa? Serabi. Kameraku apa aku? Wes, mau golek lombokku isih, brambangku isih, bawangku. Iki karek ngejupno sego, guys. Bukane bosen karo apa jenenge? Sego iki gak pengen ae mangan serabi. Jane yo anget-anget nang Pasar Merah yo ono adoh kok anak piye. Anakku sik turu. Kuwi ae apa jenenge nek aku blonjo apa mbahar kadang titip sego kuwi tak njaluk tulung mbek njaluk tulung nungokno kene nek menawa tangi ngono anakku. Pasar Merah yo nek pas dolan merah kuwi. Wis pemirsa ya tak tutup dulu kontennya. Versi omah dhisik ya iki mang berjemur karo sarapan serabi. Terima kasih nontonku, Pak Ojo lali like, comment, sampai keluarga Mas Gobem. Tetap semangat untuk hari ini. Jangan lupa selalu bersyukur. Kesempurnaan hanya milik Allah. Kita hanya berusaha menjadi yang terbaik. Dan satu lagi, setiap orang punya pemikiran masing-masing, punya ide masing-masing. Satu, jangan dipakai sebuah perdebatan. Kita berbeda-beda tapi kita tetap satu, makhluk Tuhan yang selalu berusaha menjadi lebih baik. Oke? Tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.